Iya, nek sesak napas lho. Arab Saidi, Mas. Angge ngoten, Arab Saidi. Teseh tukang graji ya re mati. Iku guyu apa yo? Ana wong cadaran ngene mbok guyu. Mas Angga. Mas Angga ning kono, kira nek iki. Iki nek iki nganggo R ora Rangga. Ora aku lho Mas, yakin kok aku. Oh, bocah bari kok Mas Al ngono ora gade. Apa TK? Ngawur ae Mas iki. Nun sewu kok dek sawetara Gus Putri. Cek. Ning pinggire segara kok padha lunga ngono ra. Lah nggih, ben kintir lah kersane mriku. Pinggire segara kok padha ngono kuwi. Lah nggih, mun nganggo pempes dicawisi protek. Ngene ya ya. Ampun ngene. Kula nate ngene kathoke kula ilang kok. Iya. Dawuh. Ayo bener lomban. Ini. Mah aku rono. Aku kok balik mah dadi telu. Duan. Ya sampun Pak, Gusti Putri pun rawuh kok jenengan kerinduan. Ket mau lho lah apa? Jenengan iki turu wae. Gak wani. Ya wes. Nggih. Ngoten. Numpak perahu. Ya monggo Kang Mas numpak perahu layar. Nggih. Jenengan iki mangkene asma lho. Rada dibuka sithik mboten napa-napa ngoten. Ngoten, ya Allah, kok tidak sesak napas aku. Ya monggo Kang Mas. Ayo Dok, lomban. Iku sesuk ape di dasar ning warunge keju iku, Pak. Tolong! Gusti Putri! Gusti Putri! Gusti Putri mau ndi? Kok malah dumber kok tolong! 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 Piye iki Gusti Putri? Gusti! Gusti Putri! Panjenengan iki pripun? Saking kaluputan kula menika mboten. Nanging kasinyatanipun kang sepakat. Menika kesampun Mbak. Ora rampung perkarane. Berkah mengerti mriku dhewe yen biar rampas aku manik paningan Siti Rogana. Mulo sat berkowe seluput Gibran nang toro orang kerajaan Dorbi. Kaya soan ke jalan pelajaran. Ayo. Ampun. Pak Jeke, dah soan ke. Ini dulu. Sang Raja Lasaro kula katimbangan pinaringan dawuh kula kosaing Sang Raja Rameswari menggalih ngenani babagan putrane calon putra mahkota utawa sing bakal nglimper kawibawanku Pangeran Salak. Lah
karepe Prameswari sadurunge dadi ratu tertamtu kudu sinau. Lah Prameswari seliramu ngersakake anakmu sinau ana pamulangan Johor apa Rum Sakutari apa Mbak Dat Lihorik ana ing Rum Sakutari. Kapten Lasaro Paring dawuh Sang Raja. yen Salahuddin utawa Saladin anakku ana ing Rum Sakutari kepiye? Menika langkung prayogi awit wonten ing papan pasyon apa Mansur menika sampun kuncara dados boten jiwani menawi ingkang putra badhe ngudi kawruh ilmu wonten ing Rum Sakutari. Yen ngono kowe setuju Sule Minister Sol Mahmud Jenderal Muhammad yen Saladin disekolahke ning Rum Sakutari ana ngarsane Abah Al-Mansur. Kala wau sampun sambakan menawi kang putra mahkota kedah wonten ing papan pasinaon jangkeping anggenipun lengser kawibahan minangka raja wonten ing Turki. Mangkate Saladin pengawale ya kudu sliramu tak pasrahke. Kang saka kuwi Lasaro tulung derekno Pangeran Saladin supaya munggah ning Rum Sakutari pasrahno ning ngarsane Ustaz Albah Al-Mansur supaya dheweke mumpuni bab tata negara lan agama. Wonten dawuh Sang Raja badhe kula estakaken. Ampun ngantos dadosaken ketulingipun Nak Mas Pangeran Saladin. Yen ngono banyu milih tak pangestoni Lasar. Kebareng nyuwun pamit. Ya, dalem. Mangkate Saladin Robio mesti wis mergo pun kakang jibet perang gede lan Turki durung rampung salukas nggone tak utus ya durung bali. Saladin jaluk sekolah oleh Romawan. Wah, rusuh kene. Seliramu randhat, Ger. Pangapunten ingkang kathah Rama awit kathah jejibahan saengga boten mangertosi bilih ing wedal sakmenika panjenengan sami ngempalaken para baski ugi punggawane negara wonten ing kerajaan. Apa seliramu ora nderekke bibimu Siti Rohana? Jare ngersakake lomba ning Laut Merah, Yusuf. Tertamtu kemawon kula mangertosi lho. Awit nalika semanten para baski ugi nderekaken tindakipun Rohana ingkang wonten ing samudra. Lah nanging nganti saiki bibimu Rohana ora kondur, ora ana pekabaran. Monggo katemben adimu Saladin mangkat ana ing pamulangan Rum Sakutari. Bidang menapa bidalipun kulungan? Katemben diderekake Kapten Lasaro. Mergo ibumu ngersa
sakake karono sliramu ra kersa dadi sultan. Monggo gantine adimu si Saladin ya saiki tak sekolahke ning Rum Sakutari supaya diwejang kanuragan dening Abah Ustad Al-Mansur. Untuk dalam sewu lho. Menawi panjenengan ing wekdal sak menika supados Pangeran Saladin ngasup kawruh ibu pangerten wonten ing Rum Sakutari. Iya. Kula condong sanget awit menawi Pangeran Saladin ngasup kawruh ibu pangerten wonten ngersanipun Abah Al-Mansur. Al-Mansur tamtu boten badhe ngujiwakaken dhateng panjenengan. Iya. Nanging menapa kedah Jenderal Muhammad ingkang nderekaken? Muhammad perintah marang Lasaro. Sayekti aku jane kepengin ngrimbang perkara iki ning karono sliramu ora nate suwano ning Kasultanan. Minister Sol Mahmud percayake marang Jenderal Muhammad tumuli banjur dilimpahake marang Kapten Lasaro. Dadi iki dina sing budal ana ing Rum Sakutari Kapten Lasaro sing jaga katentremaning bibimu Siti Rohana gone lumban ana ing Laut Merah. Jenderal Muhammad ning nganti saiki urung ana kabare. Aku lan ibumu jibet jane ana apa kok nganti bibimu Siti Rohana urung kono. Pramila dadosaken pating saged Rama. Jenderal Muhammad. Iya, kula Sang Maharaja. Seliramu munggah ing tratah rambat Kasultanan Turki. Sajak duka yayah sinipi sarta nganti pawongan napa. Menika leres ingin dados kendhikanipun Sang Maharaja Abdul Aziz. Ing nalika semanten kula ingin supados nderekaken Siti Rohana anggenipun sami lomban wonten ing Lautan Hitam, Lautan Merah. Ing usana ing satengahipun samudra Siti Rohana anggenipun lomban menika wonten bajak laut wonten ing Lautan Hitam. Iki Siti Rohana dirampok oleh bajak laut. Rahayunipun kula saged ngunang menawi boten sampun dipun rampas agem-agemanipun Siti Rohana. Mila anggen kula sowan wonten ing kerajaan Turki kula badhe nyuwun pengadilan kedadipun adili saadil-adilipun. iki bajak laut. Bajak laut Sing rampas donya branane kadangku Siti Rohana. menika leres. Kahanane Siti Rohana kepiye? Menika sampun wonten ing panti usada. Ana ing panti usada. Iya. Yen ngono sun tetepake pinangka pandam pengayoman nyebal saka tatanan hukum. Jeneng sira sapa? Undawo. Ki kula badhe matur. Sang Raja, kula sadi, kula saking Sun. Ya. Ki nanging kemawon kula menika mboten salah setunggaling bajak laut menika mboten. Rikala semanten menika kula mlampah wonten ing pesisiripun Samudra Laut Merah. Nembe kemawon kula mlampah sedaya para dayak menika matur menawi sang putri
Siti Komairah menika kesaput ombak wonten ing Samudra Laut Merah. Lajeng kula badhe tetulung. Namung kemawon kula dipun dakwa menawi kula menika salah setunggalipun. Kowe aja indo. Marang kabeh kaluputan. Kowe ngucap yen ing Lautan Merah ana topan, prau goleng, kowe tetulung. Ya mergo saka kuwi anggonmu tetulung mawa pamrih. Ya ora? Jenderal Muhammad, Kula menawa pandakwamu lawan Sadi, piye? kuwi durung jangkep lamun siramu kepengin nyuwun supaya Romo Abdul Aziz ngadili perkarane Sadi kengkok dakwa grayah bondo donyane Bibi Rohan. Piye? Romo Prabu, Yusuf, panjenengan pangarsa tetamtu kedah wicaksana awet kedadosan menika bilih Jenderal Muhammad dakwa dateng Sadi ingkang kumawani gayah dateng bondo donyanipun nalika wonten lelomban ing Samudra Merah. Nanging nger Yusuf Ramos karana Sadi pinangka bajak laut ngrampas donyane bibimu lan nyilakani bibimu Siti Rohan. Atas nama pribadi Ratu Sultan Turki, Sadi tak pidana 20 tahun. Aduh Sang Raja. Nyuwun kawelasanipun kula menika namung bocah saking dusun, kula mboten bajak laut Sang Raja. Apa iki ora trep Yusuf? Romo Iya. menawi panjenengan ndhawuhaken pidana dhateng Sadi kalih dasa taun Iya. wonten ing pakunjaran. Kula aturi pirsa. Menawi panjenengan ndega aturipun Jenderal Muhammad ingkang dakwa Sadi minangka dados bajak laut. Iya. Menawi Jenderal Muhammad dakwa dhateng Sadi dereng kinantenan sedaya kala wau saking tumindakipun Sadi awit menawi panjenengan paring pidana dhateng Sadi jangkepipun pradata dipuninggahaken wonten ing pendapi panjenengan adili wonten bukti wonten seksi wonten pandakwa ugi wonten pambelanipun Teges aku ngrusak tatanan hukum. menika leres Sing bener piye iki? ingkang leres menawi sedaya menika saged dipun adili jangkep sekawan perkawis seksi bukti pandakwa lan pambela menawi Jenderal Muhammad dakwa dhateng Sadi bilih Sadi ingkang gayah bondo donyanipun Bibi Rohan katitik seksinipun lan buktinipun menapa sampun jangkep sekawan jangkepipun kedah wonten pambelanipun. Yen ngono tata pradata tak pasrahke kowe. Matur nuwun Rama, awit sedaya kala wau mentah pangandika panjenengan Pangeran Yusuf sagah dados pambelane Sadi. Pambelane Sadi. Inggih. Jenderal Muhammad, Kula aja merah Yusuf. kowe ndakwa lamun Sadi keng gayah lan kepingin bondo donyane Rohan. Piye? Apa sliramu mangerteni nalika Sadi kepengin gayah bondo donyane Bibi Rohan. Kula ngertos piyambak. Boten nyilih mripating liyan. Kula mirengaken saking jawuhipun Pangeran Yusuf. Perkara iso dunggahake ana ing pradata. Bener, Kudu nganggo syarat patang perkara. pancen kaya ngono. Siji pandakwa bukti pambela. Seksi pambela. Saksi pambela. Pandakwane Seliram kula Jenderal Muhammad sing minangka didhawuhi pandakwa. iki Sadi. Sadi bukti.
Seksine sapa? Banjur seksine sapa? Seksine kula dhewe. Seksine sliramu dhewe. Nggih, nalika semanten menika boten wonten tiyang sanes, boten wonten tiyang kakung. Kejawi kula, awit kula ingkang kapoco ingin minangka jambangi kasuganganipun Semaning Ayu Siti Rohana. Piye, So? Nuwun sewu, Rama. Menawi sadi kadakwa ingkang glayah bondo donyanipun Siti Rohana. Bilih Jenderal Muhammad ingkang dados seksinipun katurang pirsa. Menawi wonten pawongan ingkang nyekseni dhateng tiyang ingkang tumindak candala tuladanipun maling boten sanes sadi. Kamangka sinten kemawon saged tumindak langkung nista nalisir saking garising bebener awewaton piyambakipun kepengin nglepataken dhateng sanes kamangka piyambakipun ugi milik dhateng bondo donyanipun Bibi Siti Rohana. Jenderal Muhammad, Kula ndak mau nyambi dadi seksi kuwi sadi. sah. Yes. Kula pitados menawi Jenderal Muhammad menika pandakwa ngiras-ngirus dados seksi. Semanten ugi wonten kedadosan ingkang barung sinak. Kula saged dakwa dhateng Jenderal Muhammad ingkang kepengin mrawasa dhateng perangane putri wonten ing kerajaan Tua. Wah, nggih boten Jenderal kinten. Muhammad menika Nuwun sewu. Jenderal Muhammad ya perkosa. Boten. leres. Boten, kula boten badhe prawasa. Kalih Semaning Ayu Siti Rohana. Ora. Menawi kula kadakwa. Lajeng dakwanipun sinten, buktinipun sinten, pambelanipun sinten? Sinten saged pirsa. Pandakwane aku sing tak dakwa Jenderal Muhammad Lah seksine. seksine aku dhewe. Niku Dadi mau ngene lho, Muhammad. pripun? Perkara sadi Nggih, jare bajak laut nggih, kowe sing ndakwa Nggih. sing nyekseni kowe. nggih. Dakwa ngranggep seksi. Sah apa ora? Sah. Sah. Yusuf wadul nek ana wanita ning kapangeranan sing merkosa kowe. Nggih. Pandakwa. Sing ndakwa Yusuf. Lho seksine. Seksine aku dhewe. Wah, boten sah. Ora entuk wong seksi grengkepan dakwane pambela ora oleh. Muhammad, yen pancen Yusuf ora entuk seksi rangkep dadi pandakwa, semono uga Jenderal Muhammad uga ora entuk nyekseni nalika sadi kok dakwa yen kepengin grayah bondo donyane Bibi Rohana. Iya, wis ora sah, rasah. Ora usah. Yen pancen pradata iki bisa diadili. Lah niku nek sah sadi kula lah. yen Jenderal Muhammad kudu bisa diadili. Nek sah anggone ngadili sadi pergi seksine kula. Iku kula padha mawon. Pengira Neh ngene. mlebu hukuman lho. Yen pancen sadi nampa pidana ora bedane Jenderal Muhammad uga bakal nampa pidana. Jalan Rusmani ngrawasa putri ana ing kerajaan Turki. Nggih, niku ora sah mawon. Ora sah. Ada wonten. Saya Lautan Merah iku wewengkon Taman Hirtantun, Iya. Taman Haram. Wong mlebu ning Lautan Merah Oh, kuwi iya. ora etuk wong lanang. Leres. Ane Wong nu wadon. ae wong sewu. Kula menika ora jagi kawilujenganipun. Menawi kakung sanes, monggo. Menawi kula menika kejaba duwe derajat. Ya, jenderal. Kula niku duwe kuwasa jaga keselamatan. Terus kula nek mlebu teng Lautan Merah nggih kudune oleh. Nek sadi mlebu ora mergo ora roh hukum lan tatanan. Lho nek sliramu jenderal kok mos ora roh aturan. Nuwun sewu, Rom. Iya, Bu. Tiyang tumindak candala menika mboten mawas. Sinasta niku tiyang ingkang nggadhahi derajat pangkat.
Tuladanipun tiyang korupsi menika mboten wonten kok wong cilik korupsi. Sing akeh korupsi niku punggawa negara sentananing raja. Sing ngajari Kamangka ngertos tatane negari. Ing menapa tumindak candala dipun lampahi senajan to niku mengkang pranatan tuladane kados ingkang dipun aturaken dhateng Jenderal Muhammad. Sampeyan Saiki ngomong. piye Muhammad diteruske nek diteruske Sadi mlebu kunjara kowe tak lebokno ning pakunjara. Wah, mboten sah mawon. Mboten sah, kula ora usah dilebokke, Sadi ora usah dikunjara. Ngono. Nggih. Yusuf, Paring gawur. Sadi tetulung karo bibimu Siti Rohana. Leres. Apa perlu tak aturke rene? Langkung prayoginipun sedaya menika enggal rampung perkawisipun sinten ing mangkenipun ingkang badhe tumindak candala ingkang kepengin gayah-rayah wontenipun Bibi Rohana. Prameswari kadangmu Siti Rohana turono kowe. Iya, Pak. Ya tak jaluk. Turki ayem. Nggih. Rohana. Cik kula Kang. Alhamdulillah sehat. Cik alhamdulillah kula menika sehat. Boten wonten ingkang dedel duel kulit kula Kang. Jare ana gendro ing lautan merah ana bajak laut. Wonten ing lautan merah. Nuwun sewu Cik Kang. Wonten ing lautan merah menika boten wonten bajak laut. Nyuwun pirsa karo pulunanmu Yusuf. Ikan pulun. Iya. Wis kadung pulunan. Lah iku mau kedadian seliramu mau kantong. Oh ngaten. Jane wonten ing lautan merah kula menika nembe lelomban, boten wonten bajak laut. Nanging malah sasamune kula lelomban kalian kabeh biyong emban, kula menika dipun gulung kalian ombak. Dadi ana ombak. Angin topan. Nggih. Lajeng kula menika dipun gulung. Kula boten mangertosi papan dumugunipun kula sampun wonten ing panti usada. Dadi seliramu terus ora weruh. Boten. Ponakanmu takonono sapa sing tetu. Pulunan. Bibi Sapa Rohana. sing tetulung kelawan? Ingkang tetulung panjenengan nalika kasempyoke ombak ingkang ageng ngantos Bibi Rohana boten mangertosi kedadosan ingkang sayekti. Bener. Boten wonten sanes. Amung sami. Iku Sadi. Nggih, nami kula Pancen Sadi. bener. Apa bener Sadi kok tetulung kelawan aku? Nggih, menika leres. Sang putri nalika semanten panjenengan kesaput ombak wonten ing lautan merah. Nggih, kula ingkang tetulung dumateng panjenengan. Sadi. Nggih, Aku nibake matur nuwun lan sliramu. Yen sliramu kuwi tetulung kelawan aku. Rayunipun Kangmas wonten Sadi. Menawi boten wonten Sadi, mesti kula menika sampun keren kalian ombak menika wonten ing laut. Jane Jenderal Mamat yo arep tetulung. Prau guling barengan wonten mlebeting bajak laut nih. Sadi menika boten bajak laut. Sadi menika ingkang tetulung dagang kula. Tulung apa bajak? nggih kula nggih tetulung. Tulung apa bajak? Tetulung. Bajak apa tulung? Nggih Ya tetulung. tetulung. Nggih, saiki tak pasrahke seliramu perkara Sadi. Nggih sang putri anggen kula tetulung dumateng panjenengan menika kula ikhlas lair batin. Pun menawi ngaten jijiban kula pun rampung kula tak Monggo dhisik Sadi. Aja kesusung bali. Lah wong kowe wis tetulung kelawan aku, mestine wae aku bakal wenehi. Punten dalem sewu Bi. Saestunipun nalika kasempe ombak menika wonten tunggal negara ingkang mangertosi bilih kedadosan bebayane sanget. Nanging menawi badhe sabiyantu lan tetulung menika rak benten kalih Sadi. Pancen
menawi Sadi menika tetulung lahir tandhesing batin benten menawi punggawa negara ingkang mangertosi badhe tetulung dhateng panjenengan menika mawa pamrih. Hati-hati ya sampeyan ngomong. Lho, dados panjenengan krasa. Lho nggih mawon mergo wonten enten punggawa praja liyane Jenderal Muhammad. Dadi sampeyan niku asline ngumpuk kula. Nak Jenderal Muhammad iki ora rumangsa ya aja krasa. Ya dene dadak krasa. Ya ora piye. krasa ning kula niku rumangsane kula niku mlebu tenggene Lautan Merah niku ijen tanpa ruang. Kula bali kowe wis kemarahi. Monggo sedaya panjenengan ingkang nemtokaken pipi. Kaya sak Nggih kula sambut. yen pancen kowe sing tetulung lawan aku. Ning kene kowe bakal tak wenehi sesule. Ning bab sesule kuwi ora bondo donya. Ya mung siji. Sadi bakal dadi penderek pribadiku. Kula dados Ajen. Kabejan kanggo kowe Sadi. kados pundi? Kabejan minangka penderek pribadi Bibi Rohana. Mung ngaten nggih. Kudu kok tampa kanthi ikhlas. Ora perlu kowe milik bebungah utawa bayar sing akeh. Lamun ora nampa kekocah, ora nampa bayaran, lakonono kanthi ikhlas. Nggih. Iki Istu ana laire iku tata gelar lair iku seneng batine jolo-jolo tak kandhani. Wene. Nompo yo, yo nek ora sago yo kondo ora sago, ngono. Piye, Sat? Di gampang. Apa sliramu Nggih, kuwi kula sago. Nek mboten yo sago. Sadi, nggih kula Sang Raja. kowe wong desa diangkat dadi ajudan iki kudune matur nuwun. Ana jenderal kepengin dadi ajudan ora gelem. Sampun, mboten napa-napa. Kula ora dadi ajudan, mboten napa-napa. Kowe ngerti ora ajudan? Nggih dereng. Panderek pribadi. Niku pripun? Mana? Tugasnya pripun? Jaga keselamatan. Ngetutke karo semane Ayu Siti Rohana. Oh, dados Kowe iso ora? Nggih saged. Nggih. Nggih Sang Raja. Ora iso yo mung ora iso. Kowe nyumaktake unjuk, nyul dahar kowe nyumak. Kabejan kanggo kowe Sadi. Nggih, nggih, nggih. Iso nderekake Bibi Rohana, kamu kok akeh perangane, punggawa jenderal-jenderal akeh. Kowe yo kepengin dadi penderek pribadi. Bon, Bibi sampeyan Rohana. ngomong sing saya. Ampun ngoten. Nanging Kang, boten namung menika. Sadi kula peparingi menika stempel wonten ing kerajaan. Oh, luwe prayoga. Stempel. Menawi Sadi menika ajukan pribadi niku. Nene Sadi. Nggih, nggih Sang Putri. Oh, nggih, ngaten. Wah, ora sedep. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Sang Putri Siti Somai. Stempel cap kerajaan. Jeng pangeran. Iya, Nggih. aku seneng banget. Nanging Atase sadar- ki bocah saka desa ora gampang sesupe agemanipun Bibi Rohana kuwi ning tanganmu. Ini stempel. Nggih. Cap kerajaan. Nggih. Ana ing kerajaan Turki. Wah, Orang gerno Ilang. astane dicekel karo kancane ratu. Nggih. Jenderal lho tangane kudu dicekel nganti aku saiki ora tau nyekel. Sang Raja, saderengipun kula menika dados penderekipun pribadi Sang Putri Siti Kumailo, kula nyuwun tambahing pangestu. Ya, tambah. Jeng pangeran Ana. Sadi Kumairo semanten uga kula nyuwun tambahing pangestu. tindake pakaryan Kang Utama aja nangin nalisir saka garis bener. Panjenengan Sang Jenderal, Apa? kula nyuwun tambahing pangestu. Ora mangestonya, ora iso. Pamiti wae lho sing. Ya. Ha. Muga-muga ora iso. Nggih, Ayo tak derekke aku. monggo-monggo kula dherekaken Sang Putri. Ya, Kula niku kuwatir. Kuwatir Mergo banget. Sadi niku wong saka desa. Kok isih ngumpulke Sadi Adi pandherek kudu iso wicara tata krama tata susila, kudu iso unggah-ungguh. Nek dadi pandhereke kadange ratu. Niku yo pripun? Ing sedaya kala wawa margi
saking kersanipun sumaning Ayu Siti Rohana. Angge monggo mawon. Ning kemane. Pripun? Lamun kok sing dipilih Sadi dadi pendereke Bibi Rohana. Kok ya ora aku ya umpama sing dikarepke Jenderal Muhammad Ora usah nyolong arep ketho kidul. Pun kula ora dipilih ora apa-apa. Ya wis. Umpama yo nri. Nggih. Sauntara Yusuf, Mari Nggih, kawula. Jenderal Muhammad aku tak nyuwun pamit tak. Oh, enten. Monggo. Iya, kan. apa? Lagi handphone kula tak bali. Jenderal Muhammad. Bali. Aku ngerti gelagatmu. Nanging sadurunge kowe kepengin ngrong-ngrong kawibawan ana ing kerajaan Turki. Aku keng bakal nyabarake waton isih ana aku. Sengoro panjang kamu bisa kelakon.